Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Faslun ay hadza faslun utawi kono fasal suci. Utawi kono fasal suci wa faraidul husli salah satu asya. Wa faraidul husli utawi pira-pira fardune atus. Utawi pira-pira fardune atus. Utawi pira-pira fardune atus iku salah satu asya'a ana telu suci-wici. Iku salah satu asya'a ana telu suci-wici. Rupane an-niyatu niyat. Rupane an-niyatu niyat. Terus niyat niku dados badal. Rupane niku berarti napa badal. Rupane an-niyatu niyat. Iku badal sangka mubdal minhu napa salah di enek badal enek sing dibadali. Lah sing dibadali kuwi jenenge mubdal minhu. Lah sing badal niku jenenge sing badali, sing ganteni. Nah, antara ini badal kali mubdal minhu itu harus sama. Badal itu termasuk isim-isim yang di apa jenenge tabe sing ikut badal. Lek sing dibadali niku rofa berarti sing badali yoro rofa. Lek sing dibadali niku nasab sing badali yo nasab. Lek jer ya sing dibadali yo jer. Niku sareh misal dibadali yaiku salah saniku rofa, maka badalnya juga rofa. Wa an-niyatu rupane niyat wa izalatun najasati lan ngilangi najis. Wa izalatun najasati lan ngilangi najis. Awake dhewe niku lek arep mandi besar, itu yang pertama harus dilakukan adalah berniat. Niat lek sing atus arti lakoni iku untuk menghilangkan hadas besar. Dan yang kedua, sebelum kita mandi itu harus dihilangkan najisnya terlebih dahulu. Dilarang kok ning nopo jenenge sikile kok jenenge telek cecak apa telek apa nun sewu kotorannya sendiri, maka ya harus dihilangkan terlebih dahulu. Ingkanat lamun ono opo najasah. Ingkanat lamun ono opo najasah iku ala badani. Iku ala badani ing atase badane wong. Iku ala badani ing atase badane wong, awake wong. Wa isolul ma'ilan nekaaken banyu. Wa isolul ma'ilan nekaaken banyu, mengalirkan air. Wa isolul ma'ilan nekaaken banyu ila jami'i sya'ri tumeka maring sekabehe rambut.
ila jami isari tumeka maring sekabehe rambut. Wal basyarati lan kulit, wal basyarati lan kulit. Jadi yang harus dilakukan ketika mandi niku sing pertama niat, kedua menghilangkan najis jika ada di dalam anggota badan, dan yang terakhir adalah mengalirkan air ke seluruh tubuh dari ujung rambut kepala sampai ujung kaki, harus terbasuh semua. Lah kadang kala awake niku kadang ceroboh, kadang napa malih cara semisal sing lemu. Sing nemu niku biasane lempit-lempitan awak, lek lemu niku kadang welute akeh. Nah niku lempitan-lempitan awak niku kudu napa jenenge diteliti, harus terbasuh atau harus terkena air semua. Dengan cara kuwasoi, dilalah keleke, ya ngono. Keleke rambute kok kuwatel ya kudu digosok-gosok ngoten ben bareng bisa mlebu. Rambut nggih ngoten. Makane rambut niku gak usah dawa. Ben penak niku. Lah wong wedok piye lah niku harus telitinya perempuan di situ juga. Harus telitinya perempuan di situ. Itu harus terbasuh semua loh, harus terbasuh. Makanya harus seteliti itu sampai-sampai cara semisal lek urung kebasuh kabeh, urung kebasuh kabeh cara semisal sampai rambut sampai sikil ngisor urung kebasuh kabeh. Niku ya aja kok sabunan. Sebelum seluruh badan itu terkena itu artinya yo terbasuh air keseluruhan. Ojo gawe sabun. Karena apa? Karena kalau sudah sabun, terkena sabun itu nanti akan menjadi nopo jenenge. Nopo tidak lagi airnya suci mensucikan. Belum lagi kalau semisal belum ada sebagian yang belum terkena air nopo malih niku. Jadi dhisik digrunjuki kuwape sampai roto. Sampai juga ngapunten kadang gak ngerti. Tempat ketika kita cepok hilang. Niku juga ada istilahnya anggota dohir yang harus dibasuh. Walaupun toh awalnya mboten pas niku lek mandi yo kudu sampeyan ndodok terus kaya wong cewek. Jangan kok terus mek ngadeg tok. Itu harus teliti. Jadi pangan kudu cewek dia anggota ini. Apunten anggota dohir niku yang di sekitar pantat itu, iku semisal sampean ndodok kok kelihatan bukan kelihatan dari luar itu didelok ketok mboten, artinya bisa dilihat ketika berada di posisi niku. Kalau semisal ngapunten sampean ndodok niku ketok, tapi lek sampean ngadeg niku kan ngapunten kelempit kali pantat. Nah sing kelempit kali pantat ketika ndodok ketara niku anggota dohir. Nah makanya sampai lek adus junub niku harus juga dengan cara nopo ndodok dengan dibasuh semuanya. Sebagaimana sampean nopo jenenge cewek. Jangan hanya berdiri tok. Kalau berdiri air ini akan hanya lewat tok ke pantat, tidak sampai ke lempitannya pantat. Kok juara mboten itu harus dijelaskan itu. Jadi harus seperti itu.
Caranya ngoten, harus seluruh tubuh dulu dibasuh dengan air, lek wis nopo semuanya Anda merasa wis iki wis cukup. Jadi tidak harus seteliti itu misal malah dadekne mamang, iki wis basuh purun ya, iki basuh. Jadi ning jeding itu sawi. Jangan sampai itu, jangan seperti itu. Oke. Itu menurut donnya sampean saja. Sekitar wis ketok. Mantep. Wis proto iki ya wis. Wis proto iki ya wis. Tapi juga harus niku seteliti nih. Saya wis ngoten sudah terbasuh baru kita mengambil untuk semisal sabunan, keramas. Kadang enek sing atus jebur kene urung terbasuh kabeh dikeramasi. Niki bukan berarti kok terus sempat dibasuh. Ini kan sudah mengandung nama jenenge mustakmal nih, utawa banyu yang digunakan untuk bersuci mandi itu sudah tagoyur karena sudah tercampur dengan nama jenenge sabun utawa sampo itu tidak boleh kurang. Jadi yang harus diwaspadai itu caranya ya piye ngoten niku kabeh dibasuh baru sabunan. Karena apa? Ketika semua sudah terbasuh itu kewajibannya sudah selesai. Berarti sama sudah suci secara hadas besar, suci san. Baru dari sabun ya itu kan yo dan wangi itu kan yo kesunahan lah. Oh, niku secara keharusan atau kefarduan dalam napa jenenge mandi. Wa sunahu utawi pira-pira sunai adus. Wa sunahu utawi pira-pira sunai adus iku khamsatu asya'a 5 suwiji-wiji. Iku khamsatu asya'a 5 suwiji-wiji. Rupane atas niyatu maca bismillah. Rupane atas niyatu maca bismillah. Wal wudu ulan wudu. Qoblahu ing dalem sadurunge adus. Qoblahu ing dalem sadurunge adus. Wa imrarul yadi lan nglakokaken tangan. Wa imrarul yadi lan nglakokaken tangan. Gosokan niku lho, nglakokaken tangan niku napa? Mosok awak. Karena apa? Agar supaya semisal kalau di badan itu masih ada minyak-minyak itu atau hal-hal yang bisa menghalangi air untuk sampai ke kulit, itu kalau disingkirkan dengan tangan atau terkena tangan kemungkinan kan bisa lepas. Itu terus misal enek minyak delok ning awak digosoki karo tangan. Nah, atau mungkin iku wau lek kados sing lomo-lomo kan lempitane niku lek gak di lek meneng ngeten mawon ngompik tapi rotok ngedek ngeten niku kan mesti rotok mengo. Nah, iku repote wong lomo kan ngoten niku. Tapi yo anget wong lomo. Pas wayah udan mungkin karena apa? Gampang berkeringat. Tapi itu kadang gampang nopo masuk angin. Lek guru ya padha penake. Ya guru ya padha penake. Tapi itu kadang gampang keselip. Ya belum tok kesenggol kita itu belumnya
beda misalnya. Lah sing lemu sadurunge kesenggol belum kan kesenggol daging. Lemu yo tujuan mawon wedi anggotan. Yus kabeh penak, lemu ya alhamdulillah, guru ya alhamdulillah. Alal jasad wa imrarul yati lan nglakokaken tangan alal jasadi ing atase awak, alal jasadi ing atase awak. Wal muwalatu lan nuli-nuli, wal muwalatu lan nuli-nuli, wa taqdimul yumna lan dinginaken anggota tengen, wa taqdimul yumna lan dinginaken anggota tengen, alal yusra ing atase atau ngerekaken ing atase anggota kiwa, alal yusra ngerekaken ing atase anggota kiwa, ngerekaken ing atase anggota. Ini kesunahan-kesunahan yang ada pada mandi besar. Okay. Pertama baca bismillah. Baca bismillah paling jeding piye? Ya terus misal arep mlebu jeding niat maca napa jeneng arep niat napa? Niat mandi besar itu kan di luar rambut pun kan masih bisa. Atau mungkin kan mau masuk kamar mandi itu kan juga diniatkan apa jenenge disunahkan untuk berniat. Jadi tidak harus langsung di dalam kamar mandi gitu. Kecuali nopo jenenge kalau ibadah itu atau niatnya itu harus berada di dalam ibadah. Atau yang kedua wudu, berarti lek mandi besar niku aja kok langsung jebar-jebar, tapi wudu dhisik. Laku mandi besar kok wudu di apa gunane wudu? Iku kesunahan. Kesunahane ngoten. Lah ibadah niku ana kalane ta'abudi, ana kalane ta'akuli, ada kalanya yang bisa diangan-angan atau bisa dinalar, ada kalanya yang tidak bisa dinalar, yang harus diikuti ngoten kok. Jadi wudu niku sebelumnya itu adalah sebuah kesunahan. Yang selanjutnya adalah imrarul yadi alal jasad. Ini wow, posokan tangan itu dilakoni neng kabeh mau. Jadi ora terus nek jebur-jebur tok tangannya nglakoni tangan niku mawon lho niku kesunahan. Lah kesunahan niku dilakoni ya gak apa-apa, dan lek ora dilakoni ya gak apa-apa, lek dilakoni ya oleh ganjaran. Kan enak wong karep nglakoni tangan ten. Yang selanjutnya adalah mualah. Muli-muli niku kados sing wingi-wingi. Dadi cara semisal ngapunten adus niku semisal pertama membasuh kaki barang se niki gak muli-muli lho niki barang dhisik wae sampai rada karo rokokan. Mari rada rokokane nglesak util dadi kentol so rokokan meneh niki jenenge gak muli alias ndak sambung, ndak terus menerus, ndak kontinu. Yang terakhir adalah harus kesunahnya mendahulukan anggota kanan daripada anggota kiri. Kalau di
dimulai dari awal diatus laut bismillah secara keseluruhan ya kesunahan ataupun napa jenenge fardunya bismillah terus niat ya niat disimawon terus membasuh napa jenenge runtutane Kanjeng Nabi niku ternyata cara mandi niku ora terus awake kados awake semisal sombong iki sirah di grujuk dhisik mboten ternyata mboten ini wudu setelah wudu walaupun setelah wudu niku anggota kan hampir terbasuh. Tapi ini bukan berarti yang anggota wudhu itu berarti itu semakin besar, belum. Kecuali kalau diniati dari apa. Setelah wudhu niku basuh kaki ternyata. Kaki itu jadi dimulai dari awal. Dari awalnya itu dimulai dari bawah. Dari bawah. Kaki dibasuh. Setelah itu anggota napa jeneng kangkang terus misal awaknya itu sigarane awak sing tengen tapi ora terus langsung dhuwur bisa dhisik anggota sing tengen sigarane awak kok kena sigar ya maksudnya ya kira-kira sigarane sing tengen dibasuh mantune ku sigaran sing kiwa niku maksudnya mendahulukan anggota kanan daripada anggota awalnya kan gak langsung sih. Lah ternyata kalau menurut medis pernah napa jenenge membaca atau melihat niku lek cara si awake niku napa malih dalam keadaan rada panas niku lek sirah di guyang niku peredaran darah itu ternyata bisa atau bisa menyebabkan sempat terhentinya peredaran darah di sebagian anggota. Jadi ini nanti. Nah, menurut kondisi yang benar ini keluar dari kaki ternyata. Lelek dia kan boten Kanjeng Nabi dawuh ora terus iki lek jarene medis kan boten. Jadi Kanjeng Nabi napa mandi besar iki ngoten carane wudu terus napa malah sampai berolahraga. Niki walaupun boten junub niki berolahraga niku sampai langsung kaya ngoten. Wah, kuwi nak seger niku. Malah ternyata berupah nasa wadem niku awak ya rada terasa enggak enggak penak. Mungkin sing dadekne mungkin stroke sing dadekne penyakit-penyakit yo cara kita atau pola hidup kita yang agak keliru mungkin itu. Jadi harus kita mulai pola hidup yang termasuk juga cara mandinya, mandinya. Faslun ayat faslun wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.